Sapaning wadya kang lumampah kumpul tajuru-juru apa pancaro Tanira met parna Waca nyang pendengung sang mengko Begawan among gati penemban Begawan Durnapa kowe sida wani nampani apa kang dadi pitakonku yen aku nganti ora wani nampani pandanganing Begawan Durna aku rak dudu pendhita wis dadi patembayaku menawa kowe cilik padha gedhering ngungkuli marang kawruhku kadangmu kena jumeneng Natara Praja Ngastina Maracoba sang pembantu mulinggal paringa dawuh apa kang ditangokake mbok menawa aku bisa caos wangsulan ewadene yen nganti iki mengko aku ora bisa caos wangsulan marang penemban aku trima meguru karo kowe meneh oh bagus yen ngono Mara pitakun kang wiwitan. Sing ditinggal marake pinter kuwi apa? Begawan among gati. Ingkang ditinggal marake pinter iku mung kajaba watak lumuh ngudi kawruh. Pakulinan keset sinau kuwi yen ditinggal bisa marake pinter. Iya apa ora? Oh, ya pancen bener. Jumbuh apa sing tak karepake. Layan sing dibuang marake sugih sedulur kuwi apa? Sing diguwang marake sugih sedulur kuwi mung kajaba watak anggep-anggepan kuwi yen ditinggal lan diguwang bisa marake sugih sedulur. Iya apa ora? Ya. Bener apa kadiwangsulanmu? Sing disingkiri marake tentrem kuwi apa? Ingkang disingkiri marake tentrem iku ora liya mung kajaba watak mikolehake nyang awake dhewe. Layan ora rasa bosen ditinggalake kuwi dumunung ana ngendi katentremaning menungsa ora rasa bosen ditinggalake katentremaning menungsa yekti ing kono bakal bisa wimbuh apa kang dikarepake sabab dheweke ora duwe rasa weleh yen wis duwe penemu kang mengkono ateges bakal kasempatan apa kang digayuh gegayuhan kang sembatan bisa marakake mulya uripe mulyaning urip bisa tentrem menyang ati iku penemban kang dadi candhane yen rasa tentrem kuwi dumunung ana ngendi rasa tentrem iku mapane amung ana ing rasa panarima marang panduming Gusti kang agawe urip sing kaya ngapa lamun menungsa kuwi ora Darbi rasa panarima yekti ora bakal bisa ngrasake katentreman ingkang sejati. Ya apa ora? Oh, latalah. Ya. Mara cobane pitakonku Wangsulana. Apa bedane suci lan sumuci-suci? Bedaning suci lan sumuci-suci. Suci iku asale saka Gusti Kang Maha Agung. Mula tumekane mung sarwa ora kajarak. Dene yen semuji suci iku asale saka kridaning wadat.
mula kahanane mung sarwa jinarak kawis tara lamun ta ginawe gawe. Katone semuji-suji ning temene kuwi reget. Tetep kuwi gawean saka wadak. Oh, iya. Saiki mara coba. Tumuli Wangsulana. Kang wenang disebut bapa iku sapa wae? Lah kuwi akeh panunggalane penemban. Ingkang wenang sinebut bapa iku antarane wong lanang kang nitisake wiji iku disebut bapa wadak. Wong lanang kang nguripi babuga wastra iku sinebut bapa wangkat. Wong lanang wenang omah-omahake iku sinebut bapa wali. Wong lanang kang bisa nuduhake dalaning kayiwanan iku sinebut bapa guru. Wong lanang kang ngayomi iku sinebut bapa sampir utawa bapa pangruwatan. Ya mengkono apa ora? Oh, lata. Ya. Pertites Wangsulamu begawan namung kati. Mara tak terusake pitakonku. Iya mara coba dangunen aku penemban mbok menawa aku bisa caos katerangan. Olah-olahan kang enak rasane iku olah-olahan kang kepiye? Wae lah iki nyandak nyang bangsa daharan. Olah-olahan kang enak iku yen awake waras lan kebak panarima marang Gusti Kang Maha Agung. Kuwi wis bakal bisa ngematake nikmating olah-olahan. Nadyan pinaringan ulam pinaringan apa wae kang mirasa yen pancen awake ora waras lan ora ning rasa panarima marang Gusti. Ora bisa mbabar daharan kang eca. Suwarganing ibu iku dununge ana ngendi? Suwarganing ibu iku dununge ana ing anak-anake yen ta padha kesinungan watak lan kelakuan becik. Iku prasasa kaya nyuwargake ibu. Apa kang denarani Brahmana sejati lan sapa kang sinebut satriya sejati? Brahmana sejati iku menungsa kang wis bisa mangreh marang pepenginane dhewe. Yen ana manungsa kang wis bisa mangreh marang pepenginane dhewe kuwi kena sinebut Brahmana sejati. Satriya sejati iku menungsa kang bisa nglarasake jagat telune. Yaiku raga sukma lawan jiwa. Lan manunggalake marang pengangen-angene utawa gagasan yaiku pikiran, pangucap lan tumindake. Lamun to gagasan, pangucap lan tumindake kuwi ora bisa padha, aja ngaku yen kuwi satriya. Apa bedane rasa rumangsa lan ngrumangsani? Rasa iku dumunung ana telenging ati. Rumangsa iku tedhase ngrasa kang wis lumantar panca indriya. Yen ngrumangsani iku pantoke ngrasa kang wis tumindak. Sapa sedulure wong kang lagi lara? Lan sapa kang dianggep sedulure wong kang lagi susah? Sedulure wong lara iku sapa wae kang bisa marasake. Sedulure wong susah iku sapa wae kang bisa mitulungi susahe nganti bisa luar. Apa ya mengkono? Oh, lata. Ya. Pancen bener wuwusmu begawan namung gati. Kurang adil yen genti aku ora takon karo penemban. Aku kok kepengin bakal nonton sepira kang dadi kawruhing Begawan Durna. Mara coba enggal. Tumuli kowe takon apa kang mok takokake? Ora ngelang-elan sing tak takokake mung sepele tumraping Begawan Durna sandang karo pangan kuwi dhisik endi? Oh, lantalah. Kok ndak tak kowe takon sandang karo pangan dhisik wis tak sebut dhewe genah disisik sandang.
dhisik sandang. Apa buktine yen dhisik sandang? Ana buktine. Bayi lahir cepet ora mbutuhake pangan, ning mbutuhake sandang, buktine digedhong, dikemuli kae. Ya apa ora? Kuwi bener ning bener kanggone Begawan Durna, ora bener kanggoning bebrayan. Yen pangrasaku sandang karo pangan kuwi genah yen dhisik pangan. Buktine apa? Bayi kang durung lair. Si jabang bayi ning guwa garpa mbutuhake mangan sarining pangan. Pamotaing jabang bayi lumantar marang ibu-ibu banjur nyidam kaworan kae. Ya apa ora? Tak genahake maneh. Arep kowe nyandang mrabot yen weteng muluwe apa kowe ora kelakon adol sing tok enggo kuwi. Marjaba, rak dhisik pangan. Bumi goncang kancing, langit kelap-kelap katon lirik langit. Sang mawes gandrum kabaran sabtu. Begawan namung gati. Nedyanto pitakonku kabeh wis mok wangsuli. Nanging wektu dina iki ana tresna maneh sangka aku. Apa tersandaning Begawan Durna? Kowe kuwat nabdahi pusakaku iki. Megu lawan kowe Begawan Amogati. Lah saya ndadra Begawan Durna. Wis dadi pendhita parandene bromantiane ora mantra-mantra kowe pendhita lali Purwadaksina Begawan Durna. Mongko pandhita kuwi kudu demen nggedhekake kesabaran kudu tansah peparing pangapura ewadene kok kowe banjur mengkono selagamu. Begawan Durna ora mantra-mantra pendhita pakartimu kaya praha Begawan Durna. Glanggang colong playu kowe among gati. Oh, mangsa kowe wani nadhahi pusakane Begawan Durna. Andhek puna ora kowe saged dikongkon sedulurmu. Ginen mangrurah negara Ngastina karo aku wae wedi kok dadak sumekean kowe among gati. Oh, mangsa kowe menang tanding karo Durna. Nyang ndi playumu dina iki? Oh ya dina iki kowe. Begawan Durna aja tak kira yen aku wedi karo kowe. Nanging banget olehmu angrumangsani. Begawan Durna, jagat iki ana wong pinter, ana sing ngungkuli pinter. Ana wong pengpengan, ana sing ngungkuli pengpengan. Tan berbeda kowe Begawan Durna pendhita sing demen kibir. Kowe demen sumbar nang ora ngerti marang kahananmu dhewe, mula mawas diri kuwi perlu Begawan Durna. Rumangsamu kuwi ra ejek bleger wujud menungsa ning temene wis dudu menungsa kowe Begawan Durna. Yen kurang percaya mara enggal ngilu ana sendang isoring waringin kae bakal nyumurupi wujud.
tumpul ana dadi alas. Ora nyono kok wujudku kaya ngene. Aku kok wujud dadi babi ngepet kaya ngene. Oh, among gati kowe tak sia karo aku. Aku mau sedake wujud celeng kaya mengene among gati. Aku kudu golek sendang pangruwatan karepe ninggal bisa murwa kala wujud kaya mengene anakku anak. Yen aku njagake Kurawa ora bakal kasempatan ngruwat nirmalaku. Aku arep goleki anakku murid Werkodara. Aku iki tulungana Werkodara. Paman Haryo, kula wonten dawuh nggih. Bapa Durna mboten ketingal. Wonten pundi, Paman? Lah kula piyambak inggih mboten ngertos krana menika wau kula mentas dawuh kalian para anak-anak kula Kurawa. Wah, talah. Lae mekaten, Paman. Monggo dipun budidaya wonten pundi papanipun Bapa Durna? Ketingalipun dipun tantang tebih kalian Begawan namung gati monggo dipun lacak nggih. Kadangmu padha waranten badhek besok amendemo bares kang prayitna yo saronto wong ing Dwarwati Kakang Penemban Begawan namung gati kang wis bali saka Praja Ngastina. Sawetara nggon ngenteni ning kene kepiye pawartane Kakang Penemban tumuli kebabarana kadang waku Prabu Nindyamaya. Iya Kakang Begawan kepiye pawartane mara tumuli enggak babarana kadang waku Raden Lingyamaya. Aku kadangmu Kakang, aku Cahyamaya. Aku Daryamaya. Mangko tadi kabeh wae. Nindyamaya, Lingyamaya, Cahyamaya, Daryamaya, marmane kabeh padha nimbali marang aku kang sak temene wektu iki aku wis nampa pawarta saka negara Ngastina. Ya piye pawartane, Kakang? Aku wis ketemu karo Sinuwun Prabu Duryudana. Yayi Prabu sak sedulur wis padha ndak tepungake marang Sinuwun Prabu Duryudana. Alus nggon ngaturake lamun to Sang Prabu kepengin suwitana Praja Ngastina. Semangsa-mangsa Sinuwun Duryudana kuwi wis laleh oleh jumeneng nata. Yayi Prabu saguh bakal mandhegani ana Ngastina. Ngono kuwi kok Begawan Durna krasa atine. Begawan Durna kuwi sapa? Begawan Durna kuwi pujangga negara Ngastina. Yen pancen krasa kepiye karepe? Lah iki mau Begawan Durna nantang nyang aku.
kanthi nganakake patembaya yen cilik padha gedhe ngungkuli kawuring Begawan Durna. Yai Prabu diparengake jumeneng Natana Praja Ngastina. Kowe kalah kok nganti mundur. Wis aku urung tutup mulaiku kandha. Setemene aku mundur iki ora kalah, malah nalika semana ndlarung kareping Begawan Durna. Dheweke kalah karo aku ing bab kawruh. Ngunus curiga aku arep ditamani gegaman. Watak kang mengkono iku rak dudu watake menungsa, wis watake nguraha, Durna malih dadi celeng. Nduk sedake? Iya, Yai. Wae lata. Ora mesake Kakang Klomban. Durna ya ora mesake karo aku. Sawise dheweke wujud kuraha banjur lunga saka pabaratan. Saklunganing Begawan Durna aku nyumurupi Yai iki ana barisan sebelah sepapan. Umbul-umbul mawa simbol candra wis genah lamun iki barisan Ngastina. Sing kepiye wae Prabu Duryudana ngukuwi ora bakal nglilakake Ngastina dijaluk marang Yai Prabu. Bumi goncang-gancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging bersang mawaskan bailata yen pancen mengko lumbuh ginawi becik karo Kurawa ora ngulungake negara Ngastina. Kakang Prempan ora perlu melu cawe-cawe mengko aku dhewe sing saguh njebak marang mungsuh Ngastina iki. Ya Kakang Prempan cekap lenggau Kang Prayoga mungku aku sak sekadang Kang bakal ngrestan Prabu Duryudana. Yen ngono aja suwene nggak petokno aku tak memanuki saka Ndirgantara Yai Prabu. magot menepalakan. Pambuh marang aku haranku Bambang Swatama. Bambang Swatama kasar Kapurnaka kuwi sapa? Raden Daryamaya kadangan nom sapa Kakang Prabu Ninjamaya. Swatama Barat. Aku njaluk tandal ning Ratu Gustiku. Seman kok wis wani karo aku opo kang kroden ora gelem semingkir
Pramerta paklakon dadi komandan tanganmu kuwi papan suwa pemanjing pakunjaran. Sirna madyaning palugon ing tangan. Sirna madyaning Pandhita Timangkatana Dewa. Semai tridran dening aku.
Sikara cancut gemergut ngembat watang raposo mungko sangkep jojo kantaran pausanya adikku Yayi Swatama Kartamarma wis kena kapikut mungsuh lan wadya cilik-cilik akeh kang padha mlebu pakunjaran momor dadi siji karo Swatama Kartamarma keparat tasawang ora ijen iki opo abamu sapa manggon palagan aku Raden Cahyamaya wah jenenge apik temen kowe sapa Raden Dursasana panenggak Kurawa aku kowe minggat aja macut nggon ngarabasa negara Mestina lho Prabu Duryudana ora ngulungake aja takon dosa kelakon dadi sekaran jingga keparat ora gelem minggat aku tak cencang jingga kroncalan kowe lho
kono aku le. Pancen sekti mundur guna Raden Durasasana cocok lan jumbuh karo pawakan. Aja petak sumbar Raden Durasasana iku ora kapating karo kowe. Leno pangendamu kelakon tiban senjata ranti kebondo tanganmu kuwi Durasasana. Ayo tamakno gaman mule ora bakal tak tinggal loncat. Aku tak kaya dia. Lepok ke makul jalan. Wah, si Tom lepu. Malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange liyan yayah tungkelipu Swita mring Sri Kurupati Kinarya gul agul manggala golonganing perang Bratayuda ya jagat ya Dewa Bathara saya nipis para Kurawa saya anget amuk Suramarata Jayamarata amuk gribetan aku berkakau ana palagan sapa iki Raden Linggayamaya dasar kapur nyoto iki sapa Narendra Ngawangga Nerpati Basukarna aja temandang ora urung kowe kalah tanding karo aku waduh ngilani dada ngepal mestaka keparat
kuat nampani tanganku meguru batangmu. Maju leganing aku kunut mengawung tanding anakku parat. Amok Surabarata. Ya jagat ya Dewa Bathara. Waduh. Sekti Mantara Guna Prayura Jayang Palugut. Apa-apamu hayo ketoken sabudimu nata ngawangga. Aja putar sumbar. Lepas Wijaya Copok lakon ratas janggamu kuwi Lingyamaya.
Wis sekti mandraguna temenanan. Walah menawi ngaten caranipun nggih pinten-pinten taun mboten badhe rampung nggih. Kula ngertos piyambak angger mati sing siji nglangkahi dilangkahi urip meneh. Ora ngono nyang paprangan kaya nggawa tukang nglangkahi. Ana sing glethak lumpati jenggelek, glethak meneh lumpati jenggelek meneh. Ngresuwuk glethak lumpati jenggelek. Waduh malah lara awake kae. Ados pundi nggih anak Prabu. Menika kalajengaken kula kinten boten badhe enggal rampung paman. Kula namung dedherek keparingipun sinuwun. Menawi kula mundur, ling seming atasipun kula perang kok lajeng dereng pecah sampun mundur untalaken. Nggih monggo paduka sampun gadah wewatakan piyambak. La upaminipun kalajengaken Bandayuda kula kinten boten badhe enggal rampung menawi boten pecah lajeng dipun singkiraken. Prayogi ngoten paman. Inggih, monggo nggih pecah lajeng pun singkiraken. Sampun ngantos dipun lamkahi dening sanesipun. Oh nggih paman. Badhe kula cobi paman nyemanggaken. Mati kowe. Ngawangga nek mung akaling nggonmu perang ora bakal ngungkuli marang kateng-kateng. Kena tak candak nata ngawangga aku Prabu Nindiyamaya kang arep bedah negara Ngastina. Ya jagat dewa Bathara nggugu pertikele paman Sengkuni malah kecandak dhewe awakku. Yai, apa kakang? Lebokke yang pakunjaran Ratu Ngawangga iki. Iya, dilebokke pakunjaran Ratu Ngawangga iki. Patih kang wis bali marang kedaton. Iki pawartani paman. Apa ana guyuning rawang tangi sing mungsuh. Aduh sinuwun kepareng kula ngaturaken. Kala semanten Kakang Begawan Durna dipun kanthi medal kaliyan namung gati semanten kula padosi mboten wonten. Duka wonten pundi anggenipun sami Bandayuda ing antawisipun namung gati kaliyan Kakang Durna. Namung menika wau para kadang paduka Kurawa sampun saged abenajeng kaliyan kadang saking Begawan namung gati jejuluk Prabu Nindiyamaya. Dipun dherekaken kadangipun tiga kekasih Raden Linggiyamaya, Cahyamaya lan Daryamaya. Dangger dinten mangke para Kurawa sami kasoran mlebet pakunjaran sedaya kalebet ingkang neraka sinuwun ngawangga nggih. Isining kraton kantun kula kaliyan paduka ingkang sinuwun. Kagiat dari sang kapirang ngurinanggo kinempet kempet dosa ngertnaning bawana.
sedaya jagat dewa Bathara. Paman Harya, kula wonten dawuh yen pancen mengkono ora susah para kadang kang bakal tepandang aku dikang ngadoni pupuh nemadyaning ranah kono Yayi Ratu Panawati sing ati-ati nggen menjaga saliramu aku arep maju nyang palagan arep nundung mungsuh iki. Gedhe dhuwur gagah perkosa sapa iki? Nalindra Ngastina Prabu Duryudana iki sapa? Sengkan tanpa parnaneka tanpa dongko aku Prabu Nindiyamaya. Kalingane kowe kang kongkonan begawan namung ganti dasar kapura nyata. Duryudana jaluk negaramu. Wadon bisa nglangkahi kunarep aku sembada kowe dadi ratu. Wah, hancur! Prabu Duryudana katone wis nggeret pusaka pingitan. Iki mriyem pusaka Ngastina Tadana Mimis Kencana tibana kaling atiku. Adikku di adikku. Kabeh padha ketaman pusakaning Prabu Duryudana nganti padha pecah dadamu, utah getihmu. Ning temene kowe durung pinesti mati ya, Di. Aja kuwatir, tak kirim Bayu Waluya Jati temane Nirmala. Waduh, Kakang Penemban. Prabu Duryudana ngetokake pusaka wujud mriyem. Mimis Kencana tumipun ndadaku aku ora eling Purwadasina. Ya aku semono uga, Kakang. Kae mriyem pusaka negara Ngastina. Kuwi tilaraning Nalendra Pringgandani Prabu Kala Trembaka ingkang diuk nalika semana kena rinebut dening sawarga Prabu Pandhu Dewanata nganti wektu iki dadi pajangan ana ing alun-alun Ngastina. Nanging sumurupa
menawa Prabu Duryudana wis nggeret pusaka kang selawase ora nate ditindakake kuwi pinangka lambang lamun Prabu Kurupati wis kelangan kekuatan. Mulai yen to nganti sira sakadang mung mundur semene apa ora isin. Wah, kelakon candhak dening aku Prabu Duryudana. Ayo, tak kerubut sak sedulur kowe.